satu selimolan, satu selimolan sering caket ya naik setengah juta. Ngirim nang Jabang. Ya wes, engko tak kabarane ya. 50 ya. Takon videone wong wedok e. Oh, ben tak ngono ae. Kiriman ya, Mas. Yo. Siap, siap. Ya, oke. Thank you.
Hei, jual memang tak mundur. Ya, bener we. Jangan deh lang. Wadang itu jalan di lobe. Aku wadang saja. Kuwi montor pas anyu kok gireng kaya ngono kuwi. Apa sih kok lara? Apa ne? Ngen yo. Piro kuwi, Mbak? 1. Ya tuku nek 150 kok mbadani 50 ta. Kuwi 200 no. Belatan piro to? 90? 90 ya.
Dar, dar, kalau perendalan lah, dul. Iya jual, kayak di video saya nungguin batang ya, no. Bentuk aneh sesuai. Niro, Niro, ini dah kali yo, Niro, yo, Niro.